Baik Pro ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak kanthi sekeco sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran semoga coba taring papan pagelaran aku pucuri boleh sampo kang mundi muti kang pecot kang ada di pecot samak di mangsa kujang jambi kini sikrohani bali permadang putra kang kasih legawa tadi pun sasono busono kapiran kembel karing kiai pecot samak di man sakolon jerbabah temani pantolo waroko Sri Jaya Putra original Mijil saking sasono busana lemawan wonten ing papan pagelaran aku lakon cadrane Adite turunggo katingal gagah prakasa sumber jojo nara tejas bapak paluripan ing sisaning Gurindo Turunggo Cinondro saking Pandrawa Pemindo Kadya manuk sikatan kang ladya ubar wah awas Sri Jaya Putra original hei hiya ya bocah bagus pating palebyar cadrane hak merasuk busana kaprat juritang pating palebyar ceplorot Cinondro saking Mandrawa Pepindo kadya lintang Bima Sekti lah
Sri Jaya Putra original. Ampiya candrane mijil saking sasana busana lumawan wonten ing papan pagelaran agung sadraning para kadang putra kan adite turungga cinandra saking Mandrawa Pepindha kadya sela prakiti sela kang aran watu prakiti kang aran sebut kang katingal meramung cahya Sri Jaya Putra original. Biak. Katingalan Gagah Pramoso adite turungga tidak nyoba kadang putra ingkang mijil saking sasana busana lumawan wonten papan pagelaran Jawi Sumbar Jojo Nora tedas papak palune pandi sisaning Gorindo katingalan bagus arupane cerdas terampil fitrgina cinandra saking Mandrawa Pepindha kadya Raden Mas Bagus Permati ya Lambaira para prajurit bantarangin prajuritipun Prabu Klana Sewandana ingkang nderekaken Gusti Ratunipun tumuju wonten ing Karaton Kediri. Rikala semanten mlebet wontenipun wana Gunung Kendheng kebegal dening panguwasa Gunung Kendheng Prabu Celeng Senggi. Nggih dumateng para kadang sutresna budaya kakung tala putri punika para kadang putra ingkang atur panglipur pasugatan ingkang angka kalih inggih menika tari rampokan Celeng Srenggi anggambaraken perang tandingipun prajurit Bantarangin ing sakmenika winastan dening Ponorogo prajuritipun Prabu Klana Sewandana
Perang tanding kelawan panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Srenggi ingkang rikala semanten Hanunggal karep ugi badhe mboyong putri Kediri kang jejuluk dening kesumaning Ayu Dewi Sangga Langit hingga antawisipun menika kedadosan perang Bondo Wolopati. Wasana para tamtama waraka Srijaya Putra original Laksana Paris. Siap. Panas ya. Guys, panas le. Ora apa-apa. Panas endi karo nyawang cakai digandeng kancane. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kudu mangan piring ya rasane. Siaga. Srijaya Putra original.
Kembang tebu sing kabur kanginan saksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kuwi mung kiasan tresnamu saiki wis ilang ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning arepe moto ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kertosono kembang tebu sing ning sawang grudha ora garing senadyan mangsa ketiga tansah eling jamane semono ning kulon terminal Kertosono nonton jaranan kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning arepe moto ning warunge parmi kowe karo sapa nonton jaranan Srijaya Putra Iya. Hita. Ako. Jos. Eawau. Eawai. Loh. Sing arep bocah bagus. Jos. Srijaya Putra original.
Gunung Kendem dadi permaisuriku. Sopo kang anggadang omongan dadi kekarepanku. Sopo kang anggadang omongan dadi kegayuhanku. Bahlah leno pangendamu kelakon kaglak kala mangsa. Belah
bebasan tanpa tapi ngiteri jagat ngulan doro borong gai kuno Sri Jaya Putra original tungkul membarakan kasar satamati kawa bawa ya nek sing pedotan bareng syukur bagi mong kelem-keleman dibatuke terus pacar-pacaran kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku gak coba-cobaan, apalagi
mikir kawin-kawin pancen welas moten tenanan wis ora perlu terus jajal-jajalan aku cinta kan suci-sucian moga bisa terus manten-mantenan Aji pengabaran Prabu Celeng Sendi ajak terus ojo nganti ana sing luput ya nggih ojo nganti ana sing luput
selaku sekretaris Pajak. Srijaya putra original, jare lurik suwe pinggire aja dilirik. Wis ana sing duwe benang lawe klosone amok, yen ora kowe aku yo emoh. Ngono apa tenan dik, ngono apa tenan, lawang kowe sing marai. Jangono Aku ngono Mas, manut bae. ugi ngaturaken sugeng rawuh katur kagem kanca-kanca wiraswara, kanca-kanca seni jaranan ingkang rawuh wontenipun lingkup Pajan Paguyuban Jaranan Nganjuk. Matur nuwun rawuhipun. Bolo-bolo wiraswara lek pairin Kang Gaprih monggo katuran mlebet. Matur sembah nuwun. Yen kelingan lelakonaku jamane nalikane pamulangan, aku duwe kanca priya grapyan, bagus lahiran batine, sering dolan ning omahku para lune wong sinau bebarengan. Suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise. Nanging coba ora bisa urip bebarengan. Senadyan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin. Mong jangan para pisahan dipaksa omah tuane. Tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manise. Ya, ayo minger slendrone ditabuh. CJ Jaranan mawa kreasi kang dhewe-dhewe, CJ MC, CJ Lambi. Kelingan lelakonku jamane nalika pamulangan, aku duwe kanca putri grapyan, ayu lahir lan batine. Saring dolan ning omahku
dalune sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manise nanging aku kuciwo ora bisa urip bebarengan senadyan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mau jalaran perpisahan dipaksa oma-oma wong tuane tresnaku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise Joko Maran Mas. Kono-kono iya iya pliki-pliki wiwit biyen mula aku lak wis kondo Ibledan aku wong neto tanpa bondo donya Joko Marat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wangine dijauhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu tega palakrama rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele mulan parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadine delik tresnamu abang-abang lambe onone iya ya beli iya lo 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 lo
kesrakat aku tresno bapak ora maringno aku ra mentolo sak bendino nyawang kowe durut tandur karo pidil brambang aku ngerti golek sang urapi ning nyatane aku cedro ing janji oh sayangku aku njaluk sepuro aku rapi nuruti wong tuwa randa sugih sing duwe omah limo omah doro ning atiku tantaya kesiksa oh cintaku aku wis ora kuat aku milih dirapi prawan mlarat apa cintaku isih gelem nampa aku aja kuwatir dik jokoku kanggo sliramu Ayo. Srijaya Putra original Demek Pro vokale balekno kaya Mang Mas Chandra vokal setfil ngesakne wayahe penyanyi niki. Oke, terima kasih untuk rekan-rekanku semuanya, saudara-saudaraku terkasih. Sudah tiba saatnya tebang-tebang campur sari juga dangdut yang akan dianturkan bersama diva-divanya Indonesia, cantik-cantiknya Jawa Timur. Indonesia betul-betul bintang-bintang terbaiknya Indonesia. Sebelumnya kami hanturkan agung yang panuwun atas hadirnya bapak-bapak tim keamanan dari jajaran Polsek Kecamatan Baron, spesial untuk Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa, dan juga untuk Bapak Kanit, matur suwun rawuhipun juga dari polisi militer yang hadir, matur sembah nuwun, dan juga untuk bapak-bapak tim keamanan dari Polres Nganjuk yang hadir, terima kasih. Dan untuk rekan-rekanku semuanya hanya sekedar himbauan. Sepeda maling aturaken agunging panuwun kanthi rawuhipun pengurus Pajang Paguyuban Jaranan Nganjuk, Bapak Iwantoro selaku sekretaris Pajang, Pak Yuli selaku bendara. Matur nuwun rawuhipun monggo dipun aturi mlebet ugi kanca-kanca wiraswara, kanca-kanca jaranan sanesipun ingkang rawuh. Matur nuwun rawuhipun derek Hanyang Buyung, derek ngreganaken suasana kembang ngarep adicara sedekah bumi utawi bersih dusun utawi nyadranan. Srijaya Putra original. Yuang Candra wis ilang citrane mendung petang nglimputi jayane riwis ngenteni kapangku amung sira pepujan atiku do esemu tansah lambi mane bilangane nimas ngridu nolong rasa tresna sun kontho saiki wis bisa kotrong wiwit
Carane mbok gandoli ya wis ora kenek. Diperhatekne ya wis ora gagas. Culne ora usah mbok gandoli. Saya suwe tresnamu kok dianggep kaya kipas angin. Tolah. Golek neh. Tombok 150 wis oleh apik. Yuang Chandra Musilan Isane Mendong kadang liputi sayane riwes ngenteni kapangku amung sira bapujen atiku manut dawuhe wong tuwa ya, Nduk. Wong sabar kuwi bokonge jembar. Dadi atine barang ya melu jembar. Lagune manut nabjaina pokoke sing iso gadahi nangis. Sing nangis sak grontol-grontol. Ngelingi lelakonku nalika gede karo sliramu Andel ra. seneng sing rasane ora ngerti yen dadine Sing sabar yo le, sing sabar. Nelongso ati nelongso lan brebes milih banyu mata
mulya aku wong ora duwe aku sabar nerima senadyan aku kok gawe lara amarga bondo donya nganti bisa madhatke tresno rina kelawan wengi aku muji mereka maha suci mugi enggal ilingo urip ning donya amang sedelo lelakonmu jodoh pati rezeki kuwi wis mestine ya nduk kuwi kabeh wis ana sing ngatur senese tak rasake kabeh kuwi ana bukune kabeh kuwi ana bakune yen ngene dadine mbok ubro kaya ngopo yen pancen dudu jodone ya ora iso awor nduk lana brebes pilih banyu mata barang sepele kowe mulya aku wong ora duwe aku sabar nerima senadyan aku kok gawe lara amarga bondo donya nganti bisa nuwuhke tresno Endra sing sabar ya pancen yo nyilih ki wajibe balekno aku muji mereka maha suci dieling-eling becike wae ya nduk mugi enggal ilingo urip ning donya awas sadelo kok wilahing sekaring bawana lanjeng ingsun puji maring ngarsaning pangeran kanthi sumerep arum gaganira sekaring rasa sejatining rasa sak gondo sarasa gondo tali rasa rasa rasaning rasa kang sejatining rasa manunggal ing tekad nyawiji ing karep Sri Jaya Putra original
dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri tari rampokan kepang celek srenggi nembe kemawon paripurna ingkang dipun aturaken diparingi dalan nyuwun sewu ganongane ben iso metu aja sampe demek ganongan Mas kok nek ketularan heeh winginane sing demek ganongan sesuk nyuntikno Sri Jaya Putra original. Wela dalah. Ujang ganonge Sri Jaya Putra original. Cocok. Boy. Oh ya, ayo. Wah. Alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone bondo slamet yo ya sesuk ngliwet sego sing buketur anget yo le yo ngono ingkang nembe micil saking sasana busana punika anggambaraken dening Den Bagus Patih Bujang Ganong ugi winatan dening Patih Pujangga Anom Patih kang sekti Mandraguna arikala semanten andherekaken Gusti Ratunipun Prabu Klana Sewardana ingkang ngawontenaken ara-araan tumuju wonten ing Kraton Kadiri inggih saperlu badhe nglamar putri Kediri kang jejuluk dening kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Bela. As. Masuk. Hut. Sri Jaya Putra original. Diparingi dalan Ujang Ganonge ben iso metu hai
Iya, krek. Aduh nek ngenteni Ram. Hop, sik Mas. Penonton nek ngenteni sawi gak metu-metu wayahe bujang gandong bae sing metu malah kura-kura ninja. Cah dobol. Gatut kaca badonge kok malah koyo tas blonjo. Iki apa kek napa? Miki kek napa? Ya, mic vokal sitoke, mic vokal 3 aktifno. Niki nyemi klono Ponorogo Leno. Ning yo kleru, kudune iki jenenge gunungane klono Sewandono. Nek tas blonjo kuwi ora tepake ning gone bujang ganong. Sing sensitif ki Giono. Lah nyapa? Lah kok iso lho? We rabi temu tuwek kae aku gak nyang. Gak bubuh. Lah terus. Soalnya dijaki tanggapan kok sing golekne Giono Mesti congkeng, Mas. Lho, aku ki ora nyongkeng. Ngono ora nyongkeng kuwi ngono kesepakatan ngono. kesepakatan. Saurunge main wis enek dil-dilan kok iso nyongkeng iki lho. Tak pancing ngono. Kok iso? Ben supaya apa? Asine iki kan gone dheke. Cangkeme mulai iki cangkeme. Cangkem bosok iki. Iki kok nyenggol kono iki. Iso. Jelas iki wani ngendheki. Sing tenan. Ya ngono kuwi berarti kudune matur nuwun nek aku gelem dindeki. Ganongan. Kuwi badokmu cepoten dangkrek iki. Oh, elek-elek. Ngelek-ngeleki kok iso. Wis geger kaya stadion ya tinggone tas barang. Bah. Wes. Kuwi kutang. Kuwi koclokmu lho. Jan macak yo ngono ra iso kaya pasar malam lho. Rame raine. Oh iya, jangan dolanan dengkulmu iki. Iki tenanan kok tenanan iki kok iso. Kok iso. Masa oleh jam kene. Ya lagi sitok iki lho. Lah iya, marese sing apal gaenap lho ora dijak lho. Roh gak ngene dhewe napa kok iso main? Wis apa? Golek pepean, bae kabeh entek kabeh bae. Ki pepean. Oh, dadi oleh job iki mergo ngono kuwi. Bae lanang itu ngene pake ngene mati kabeh. Ora ngono kuwi ya wis mestine kok ya pepekane barang. Lah kok entuk sitoki sesuk to kowe? Apa iki? Oh, Dit, berarti jokmu jene Rejoso ku ndang dadi nek iki kok mbok getumbal. Ya no. Lah tapi tau digetumbal ning pamenang ya ora nampa demite tak takoni, mbok liyane kuwi geniyo muni ngono. Lah apa nemen apa piye demite sampe ra doyan? Ya rai ku kan rai gaweanku dhewe to. Oh, lah iya kok. Mosok tak getumbal barang lho iso demite moh. Gata apalane saiki? Nyapa? Kata-kata para wanita. Terus kowe mau. Lah memang lapo. Dong. Ya, terus. Cewek itu seharusnya selalu benar. Dong. Ben payu kok iso. Kabeh nek gak enek kreativitas ki. Ben apa? Ben payu. MC kuwi kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ngono lho. Ben payu. Wong lambemu ngene tak Payu menghibur masyarakat. Kuwi wis mengenai atine masyarakat ngono. Wong tak rewangi koyo ngene kacek 50 ya nek sing gak trimo kuwi. Wis mending. Sing gak trimo mergo sambatan. Aku ki 35 ning kene iki. 35 panjermu 50 matamu kuwi ndek utang wis jikan kok iso. Kok iso makane ngibur masyarakat sing tenanan. Yo joget sing penak, sing sigrak bujanggano. Srijoyo original iki. Alasannya apa, Nung? Apa? Ben payu. Wis saiki, sak urung kan gak payu blas. Lha makane kuwi kok iso. Sing penting iki gawe ciri khas dhewe. Oh nanti wanggak nolak ijob. Hamin 3 buka terop. Lah apa? Selenger cowok. Srijoyo Putra original. Suguhane kok gedang karo jeneng abang tok. Ya. Dilakoni Mas. Ya, wis to pokoke telaten panen ya Le ya. Oke, pemanasan ya. Ya, ben
gak gampang kram, ben gak gampang keselio. Oke, ayo persiapan. Alah iki bujang gandong iki. Suwi ra tanggapan. Ya Gatot Kocone iso metu neh. Padahal badonge wis dicepot. Lah, lagi sadar. Oh, lagi sadar. Iya. Enak. Alah, kumat neh. Angger tanjak. Angger tanjak kok mesti Gatot Kocone metu. Raimu. Ho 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 ho. Kok iso gak pas gong tadi? Anyar nih iki. Anyar neh. Hei. Kok iso mlebu? Hop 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 hop. Hop hop. Wis digunggung apik kok sama elek. Wis kadung digunggung apik lah kok mlebu iki. Kok tanjakmu wis bener Klono Sewandono. Ning kebablasan. Kebablasan. Klono Sewandono tanjak terus mulih iki lho. Ben lucu. Klono Sewandono lucu. Oh ya ngono karepmu. Ya. Tenanan iki. Ya wis tenanan ayo. Ya, sing Diaturke. Nyapa ten lapo? Ngerti apa to? Angger tanggapane kene kok udah. Ora ngene iki ya dikisar tok sing penting ceblok dilut ora apa-apa. Dinane kebloh iki. Heh? Nek iki kok gak. Dinane tak kei masukan. Iki kok ora. Kok iso maksudnya ora beda karo sing kenane. Udah. Dinane kan kabeh bapak takon gantung nek nek iso. Mbok kon bantu apa? Bapakne mbok kon bantu apa jajali? Nerangne udan. Ya. Alah sing ngadeg ngandalne brengos tok Wis tak omongi ndek ngene iki. Piye? Ora sangge bapak, ora iso nerangne udan, ora sangge bapak. Lah apa ya bapak ki kudu iso nerang udan. Ya iso. Lah aku ketoke pemain ngene iso nerangne kok. Tenan? Arep ngene iki tak biuri uyah. Wo, uyah apa? Sak kampli. Ora kok uyah sak kampli. Apa? Uyah Uyah apa? sak tahune. Dadi iki Ngomong malah mangan. Kuwi malah tajilan kuwi kok. Malah entek akeh nek kowe iki. Alah urung kok tanjak ae. Tanjak Klono. Oh iya. Slenger Mas Nanda. Bocah gak lulus sok bangga. Ya lagi menungso Lah iki. iya. Sapa? Oh angel nek kon lulus angel saiki. Lah teh gurune tak ombe kok iso. Kowe nak. Bibi. Tanjak. Oh, mau matane. Urung tanjak kok wis bilang sik ya. Ran. Putra terbaik Danongan saka Nganjuk. Anake Ran. Persiapan. Ayo le, persiapan. 1.000 ya. Tepuk kakinya mana? Ayo.
oke. Oi. Ya. Ayo le, tepuk tangannya mana? Ini jodoh sapa Dik? Oh ngaku ya lha ngono kuwi lho. Oh. Iki dapan opo nih to ki? Alah oh, tanjakmu yo panggah. Raimu mbok gobeng-gobengno kaya ceme mambu uyuh. Ngene iki tak los nih. Aku ki ning kene mengabdi gone si Jawa Putra original. Mengabdi. Cuma ora tau oleh kaos. Loh, Yo sesuk-sesuk nek entuk job. Eh, Mungkin ini ya masalah ora maca tulisane ya, Pak. Pripun? Enek tulisane kru. Kru rolasan. Wow, Kuwi khusus kru. khusus kru. Khusus kru. Lah aku dhisik krumu yo ora Di- nek kaosnya. Sapa? Krumu. Awak aku mau tau nganggep kowe kru wong badhe jupukan kok. Anggur Lah anu. kowe kejot tak tolak wae nesu. Wong wis diitung kru. Kruntelan ngablok raimu kabeh kru. Yo ora len nesu kok iso. Oke, sebelumnya saya mau mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aman Bu niki. Aman. Udane dipindah kali Mas Fuad. Kalau pindah, dipindahne pasar malam. Ngelek-ngeleki. tapi dane jedingmu lah, bener sadus. Banjir benan sidinge. Sore ini kita berlibur kembali bersama jalanan topnya Jawa Timur. Masih bersama Sri Jaya Putra original. Tepuk tangannya mana? Oke. Jingle ngono dadi ya. Yo tawai saiki. Iya. Sik to. Lah tak sing nyarke arep tak wene kowe urung Ora usah wis ora usah. Kok iso Kowe nyandak Ya. sing ora-ora kok iso rodok maju. jaranan anggur dijak mendhe anggur dijok mundak 50 dijok mundak 50 panjer gak tau ketung. Gua ngejop elektun lho. Oh, Jare pendak. jaranan to kene laire ning elektun ora. Jarene nek Ora aku milih elektron ae. kowe ora iso omong. Iya, wonge sethi elektun. Ora milih elektron aku wegah wis gak jaranan ra apa-apa. Kok iya nyapa jaranan mending nganggo gandongan elektron wis ora. Kelingan kowe gunung tanggapan ning mirane tembel piro kae mbokmu kae. Golekne job kok mesti rugi. Gak apa tapi dia tanggung jawab kok. Wah, aku kan tanggung jawab. Ngetok ora no so. Lah nyapa kok ya? Jadi panitia roro biliat e. Oh, lha tak sebat gawe 8 tak poket tak koter. Daerah ro. Ndasmu tak dur ketut bal. Urusane kan karo bendara kok ya aku tak tinggal biliat to. Uluk salam ri. Ayo uluk salam. Uripmu nyatrah grobyokan mergo biliat iki. Ayo diaturke uluk salam Iya. dhisik. Wis uluk salam Wis. tau antem iraiku. Iya. Kowe gelem uluk salam udane lho ora ceblok. Delok ki lho. Delok iki lho wis ra drimis ki lho. Kene anak kiai kok terang to. Iya. Nggih Mas. Nggih Gus. Abah, Abah. ya muslim muslimin inda wasana lo fami. Ki opo? Artine apa? Aku tanggapan ndek kene. Oh. Terangno udane. Oh, ngono. Mbahku kan ning Kairo, ning Mesir. Ya basa menungso to. Mbahku ning Mesir. Oh, jadi mbok omongi ngono. Heeh. Udane singkirno Mbah. Ah. Piye basane balenono neh piye, Pak? Abah. Apa piye? Ya. Bisa pisanan. Lah ya yuk piye. Basane ngono piye? Aku baleni ya makan raile. Delok mergo apa pas marakno basa mung cangkemmu iso kaya jumbleng. Abah. Heeh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-kasiran al-fatihah. Lha kok gak padha karo ke mau lho. Dadi iki iso Cangkemmu iso breset kabeh. Yo alkasiran nih Pak kuwi. Kok iso nyandak kasiran barang. Heh. tuku nak tak. Yo biasane kok iso. Ora rasah rene. Ora yo iki mau ndi? Gebang kerep. Iya, kebangkaran ngipun masyarakat kene. Isamu apa? Panyuwune masyarakat kene iki piye ngono lho. Nah, Oh ben kira aja ditabur saiki. Ganong jenenge wis dawur viral Puat Mas Puat no ya ono ya ini klambine ya ora salin. Panggah kuwi. Deloken jahitane 33.
klambi yo jahitane iso ngiwon nengen. Biyen dadi brimop. Ngono nek viral lho kok yo eram lho aku ki kok yo bacut gawe. Sehat nggih, Bu. Sehat nggih. Nggih, masyarakat Gebang Kerep mriki. Nggih, mugi-mugi rezekine tetep lancar. Amin. Amin nggih. Nggih, tanggungane lunas. Amin. Panjang yuswane lancar rezekine nggih, Bu. Donga ki ngono kuwi. Amin. Lho kok nek kok omah Sing dungane kowe lho. kok iso ngono. Ben supaya rezekine lancar. Musiknya Mas Sinding. Lah nyapa to dungane kok nganggo musik Ben padha kaya kowe lho no. Oh, Raimu enak lagi musik religi. Woi terok-terok leri woi Cangkemmu. Ayo religi. Iya. Tiga beli religi Ben kaya lekno. Ya, jajali. Cangkeme cocok ora? Wah janji tak tokne lucu mau gawe. Ora. Wis gak. Napik ki anyar ki dene mau gawe tak antemi dhewe. Ala anyarku bayaranmu yo pangga. Anyar. 35 ning kene. Iya. Lho nggih kata-kata. Weh, wis apik. Rungino. Oh. Tonyo Aku lagi jenggong. Ayo, religi sing welas. Anu, sing musike sing aroma neraka. Panase kok kaya ngene. Alamate anak. Yo iki kata-kata ngono. Iya. Nyuwun tulung disuting sedanten iki. Nggih, disyuting. Difoto apa dipajang ning mawon. Jual beli luwak. Jual beli luwak. Untuk semua penonton. Wah. Nonton. Apik iki anyar iki. Apik anyar iki. Iki anyar yo mikir iki. Saya minta waktu sebentar Iya, mikir. untuk memberitahukan identitas asli saya. Wah, ketok dadak iki, wis baro. Apik lene iki. Rasa diomong. Se. Kok budal mayat to musik. Saya Musike mbok aja kaya wong budalne mayit. raimu itu antem iku. Wong rendi iki mbok sing rada Matane lho. nek kan Dengan Kowe aja manut, aja giono rusak. religi Ren. religi reng. Bukan ngomong kadung tenanan nih musike Matane budal Kayak wong budal. Kowe mayat. aja manut sing wis rabi ping 3 kok. Nyandak pakem. Mbokmu ya pindho lho. Diangkreki yo. Pak Murah tau selingkuh. Pak diduye apalan surat Yasin. Pak mau sak jus kok sok. Ayo musike Mas. Ya iki lho pas ki dit musike dit. Nggih, Le. Lagi lagune pahlawan dibetil Londo. Wis sing apik reng, baleni neh. Lagu syukur ndasmu. Syukur nek dijongkrokno terus kebedil ngono kaya malah ternyuh. Ora lewimu lagu apa to jane? Gugur pahlawanku. Oh gugur bunga. Oh ready ki yo ngono kok. Rasa gak catetan gawanganmu ya nduk tipis ngono kabeh wis hafal kowe. Ya. Ki apik iki. Sebenarnya saya adalah hari ini Monggo disuting nggih. syuting ya syuting. Syuting di zoom. Sebenarnya Saya adalah Gu Xiaomi dari keluarga Gru. Orang terkaya di Jiangsheng. Oh, Jiangsen ini sandingnya berkepuh. Etane berkepuh toh. Ya, Jiangsen. Yangsheng. Ya. Sebab kok jenenge Yang, aku moro tuku Seng dari Jiangsheng. Oh, ngono. Aku jenenge Jieng moro. Iya. Moro aku namu tak celuk emput. Kowe dadi jamput. CEO iki. Sisul yang lagi menyawarasi ini yo kiri tenan atine. Ora kowe. Angkrek iki drama suasu. Yo. Yo sabar to Mas aja Gak asu. mau. Elekno kuwi kok iso asu. Lah nek dracin ki wong sugih macak kere pantes lha iki wong pancen asline kere. Macak kere dadi sugih. Lho raimu koyo luwak lho. Kok kon macak sugih ya serane sing Ora pantes blas. Aku ning Sinoi mau gejak, Heeh. kacamatanan, Ngemis. apa muni. ngayak wedi. Sawurne matamu lho kok. Sabar. Wes ra. Ojo nesu. Aja nesu ta. Wong ngene kok kure. Wis raimu digosok ra metu hadiah purikan pisan ya. Ale-ale.
Ora amplopan kurang yo gremeng. Ora wong aku janjian. Tanggapan dhewe kena ditukar buk. Ayo kono lho ndak kono kok dadi catur. Ya atrasi sik to. Walah yo. Oh iya durasi Mas. Boyo roh pengertian to no. Iya padune bahanmu wis entek kok. Ora aku ki bar ki awet nek iso aku ngono lho. Gak bener-bener durasine. Kene iki nyungkani kowe to. Piye? Samare kan nek we lali natani jaranan notone piye-piye samarku kan we lali. Lah ini apa to kok melok noto ki? Ya sawi to ngono. Alah wis ditata karo cah-cah kok iso. Ora usah ngomong we lagi. Pakai pisan tanggapanmu lagi pisan gunamu san. Aku mau muni slenger, Cok. Slenger, Cok. Ngene dhewe payu ki, Mang. Iya. Barikete tok. Ngono. Disewane balongan. Iya. 600 nek Yo layak cayane kok padang. layana Senin dilasi kabeh. Iya. Sekali lagi berikan semangat tepuk tangannya mana? Wes. Iya. Ayo Gem. Iya. Hai. Ayo le. Os. Luar biasa. Iya. Dereng dangu anggenipun Prabu Plana Sewandana ingkang dipun dherekaken dening Den Bagus Patih Bujanggana. Dipun dherekaken dening para prajurit 144 cacahipun kang samihanipun turangga tumuju wonten ing kraton Kadiri. Rikala semanten mlebet wontenipun sajroning wana kang aran wana Lirboyo. Wana kang aran Alas Lir Gedhe, Boyo kang aran Pekewuh. Alas kang dimudhulake bebaya kang gedhe, goro-goro kang gedhe. Lampaira kebegal sakwernaning kewan alas kang sarta galak dipun pandegani dening Patih Singa Kumbang.